saya, mana mas saya? Ini mau diwakilkan atau nyanyi sendiri? Mas Aya, perwakilan saking Karang Taruna. Matur nuwun dhumateng Bapak MC kang nyekane wedal dhumateng kawula. Dari bebungnya wonten daleme Bapak Bapak Sukiman. Monggo cawat garap lali janjine, Sir. Karang Taruna. Kro Karang Taruna, monggo. Kalau tak cinta.
Aje, matur sembah nuwun. Bila sampeyan karena terus sampeyan kalau terakon.